Wis to iya iya gampang bar. Gampang ae. Ki kok tenan opo ora iki lho? Kene tak omongin to tenanan nek iki kok kurang ngapusi karek ning awakmu lho, wani opo ora? Beh, beh. Ning nyedap-nyedap wani kok. Zaman buh kok ora wani. Ayo lek no. Ayo. Beh. Beh nabrak iki lho. Dhisik aku apa dhisik kowe? Yo bareng masa dhisik kowe yo panggap enak bareng. Gak sedeng iki lho. Eh. Nendi paramu? Ya ning kono lho. Lho mesti kaya acarane. Kamare kene. Lek ning kamar sumuk jerekmu seneng sing odor yo kono, tak golekne ning kono lho. Ben enek sensasine. Odor? Heeh. Cita apa ora? Iya kok ora sithik. Kenapa bar? Bayu lah sak RT kok ning kene kabeh nggone. Lah gini mung tak tawani to, wani apa ora? Ya lek ngono kabeh umume lho. Order. Hah?